Konco-konco ngadeg bareng, nyanyi bareng, dikasih tembangnya sing gayeng bersama campur sarinya Indonesia. Mas Heri, matur nuwun, mau Tifa live streaming Getas Playen. Laris ngemboko Mas pokoknya sing delok, sak donya. Besok wayangane masih banyak tak kasih Jakmal. Sehat selalu Mas Kabul. Sehat Pak Heri. Ya. Wis rapati gondrong. Ora patek gondrong. Wis tuwa kok ya lek. Gondrong kok ngendi ta lek. Isin karo putune Lah ngopo? Ayo sesuk ndek dindal-dal putune ra ya glo iki anak bojo anak. Wah, anak. Ingkang pundi garwane Pak Heri? Iki yo rambut ora iku teng plenyeke bojoku yo rada mboi silih dadi yo. Halo Bu Heri. Ki anakku ning kono putuku kae putune dituntun kae. Oh, putu to. Kepiye klebu putu lah kepiye to? Ngra ketok ya manek. Lah 17 tahun ki ndek putu ra apa-apa. Alhamdulillah kepanggih kalian kanca-kanca Purbolaras. Boten kepanggih. Sami sehat nggih sedaya nggih. Ki sesasi nutuk prai selo. Iki bar bodo yo dede selo kabeh. Ora nek tanggapan lho Pak Bodo. Yo santai wae sesuk melu aku ya bar bodo ku wah tenan. Leteng pundi? Wah yo usung-usung dele yo kacang ngono dadi karo aku. Nah ning Iran. Mbak Plitri. Lah oleh Pitri. Oh Pitri. Kok Plitri? Mau wis salaman kabeh. Wis kabeh. Oh iya Mbak. Nek bungku iki cok lalen dadi sedina ping 3. Maaf ya Mbak. Aku cok pangling karo. Lah iya. Saya memel. Lah iya. Memelas. Lah iya. Oh iya aja ngono kuwi lho. Wong kowe iki lho nek ngadeg karo Fitri ya apa ki karo Pungki ya gur padha. Padha sak rose ngono lho. Nggih niki nyanyi nggih Pak Heri. Lah ya pun dene ora isah-isah rak ya ora. Isah-isah engko aku. Luar biasa Mas Kabul. Alhamdulillah ora tekon dagang aku entek ora ta Mas. Entek urung? Gas sing entek. Gas. Wah, kuwi ya ora tertib Kabul. Apa njuk kok ngletak mentahan rak ya kowe iki ngawer. Sok meneh iki cok nggawa. Ya gas iki kudu serep. Aku sing tak dol iki gas lho Pak. Sing tak dol iki gas. Nah nggonku do ilang iki kowe gas gawean dhewe lho Pak. Jenengan purun. Moh aku nek gur gas-gasan moh aku. Lagune apa Mas Kabul? Di syuting ya dari mlebu TV. Mlebu TV. Ya engko gajeng awakmu gedhe ya ndase tok wae ya dadi. Klot ana cengele mawon. Iya. Lagune apa Mas Kabul? Campur sari sampun. Iya. Manut. Oh. Biasane ki rekas adan maghrib adan. Lah iya. Duet aja Pak. Penyanyine. Milih penyanyine sing ndi? Bareng do anu penyanyine putih-putih ya. Wah iya. Lambine. Sama sing nyanyi Pak. Sing dereng nyanyi sinten? Iki kabeh urung iki. Dereng ya. Kabeh. Sing ndi? Arek Mbak Kiki apa Mbak Mei Buci? Ya karo Mbak Kiki. Ya Mbak Kiki kene. Tengah. Lagune apa? Sing tengah jeru. Ha iya. Kowe ora nek iki kowe. Ya jerone ya ukuran paling jerone kurang ajar. Ora nanggon aku 3 dina ngono ra ya. Lagune apa, Bul? Apa sing duet itu? Apa ya? Ambung anu ya 3 dina 3 minggu. Wanodya ayu to. Oh iya iya. Oh wis ta? Ya ora apa-apa to. Oh iya. Meneh ra apa-apa. Lek nyanyi Kabul anu lho Kabul. Lah sing anyar. Oh ya wis ra apa-apa. Nyerong lho karo tuang iki. Nek nggon ngene iki bebas, Bul. Lah nggih siapa? Arek nyanyi sak lagu terus kutusan ora. Wis bebas-bebas pokoke, Bul. Pokoke santai wae. Dirimu di sini sampai kapan? Jualan di sini sampai kapan? Hari ini insyaallah sudah terakhir ini. Oh, terakhir maksudnya terakhir Pak ora Mas ora meden-meden lho sampean. Maksudnya iki sing enten arga wijil kula iya sebelum lebaran maksudku. Sebelum lebaran. Oh, dadi ini hari terakhir sebelum lebaran, lebaran lanjut. Nah ngono lho sing genah. Insyaallah kula bar lebaran tesih buka usaha malih. Usaha apa? Terapi bekam. Waduh. Lah ya.
Bojoku wingi sadurunge dek aku rung prai lebaran ngene Jenengan lho. bekam. Ora. Lah? Ngono ki ya gur dodol pulsa. Gek dodol gorengan ngono saiki nang undak-undakane. Kenapa? Bareng aku prai sesasi dol-dolane kulkas. Elok. Pekarangan Modal. bangsane. Entek-entekan lho. Ayo upload Iya, vlog selalu Mas Kabul. Terima kasih Pak Heri. Ya, Cipinuci pokoknya. Ojo maido akeh sing kondang akeh sing suwur Ojo maido akeh sing kondang akeh sing suwur
luar biasa. Campur kari Purpularas. Ngapain ya Pak Mono? Matur suwun. Matur nuwun Pak Mono. Mas Heri, alhamdulillah kanca-kanca Purbolaras sore hari ini bisa kompak. Lah iya. Terdiri dari para pemain campursari, kru wayang cakro. Oh, iki Mbak Kemudian- Marni ya senior. Nah, aku ya ora tanggapan ngetarono Cin. Ayo Mbak Marni, lagunya apa? Mike durepke sik lah. Ayo suwe ra ngurepke mik dadi ya Aku angel. suwe ra nyekel mic. Nah, iya. Guys. Ya, suara kepethuk. Iki 10 tahun, 5 tahun. Iki saben dina liwat menaku. Iya. Iki blas. Iki kolo-kolo. Nah, iya. Jeng ngaturaken sugeng rawuh Bapak Lurah. Nggih. Bapak Widodo. Pak Agung, Kepala Pak Gundo Agung, Kabudayaan. monggo. Ah. Sekecakaken Pak Babin Pak Babin. Kantik Mas, Pak Babinsa. Kayak iki mas apa ngarep dhewe aku lali ana jeneng. Iki Mas iki to. Iki Mas Mas sing sok nari. iki lho, Mas aja dipleroki. Nek ora ketoke masukin. Weh, masuk. Oh Mas Ilham. kowe iki ya Terima ini kasih yo. Mas Ilham. Bisa ya Selalu ini. aktif di Argowiji. Isayane kaya sudah menyuruh ki lho, Her. Sapa jenenge? Oh, nari waktu ngene-ngene iki lho, Mas. Jenenge Mas sapa Ilham iki? iki lho. Mas Ilham. Mas Itu yang Ilham. depan itu loh. Ini penari. Penari internasional alhamdulillah. Gini kok nggon KTP kok subur. Penyamar. Lagune apa? Oke. Asik ya. Bola-bali dikandani ya Mas ya. Bola-bali tak aturi ya Mas ya. Kowe lunga awan bengi lali anak lali istri nuruti kareping ati. Rasakan Piye Mas? Yo dek yo lungaku golek rezeki. Yo dek aku mulih duwe mesti jaluk apa tak turuti kebutuhan tercukupi. Ah tenane Mas. Lah iya to, aku lunga bengi kuwi Ngopo? nyambut gawe ndereke Mbah Marno wayangan. Oh, tak kira golek malam. Ora walang kerine omah pisan. Sengit aku, kepengen marah padamu. Lak aku malah nesu, sing nesu kudune aku. Lak ora rumangsa kleru. Nganggo kathok benike deden
wanti yo dek yo lungaku golek rezeki yo dek yo aku mulih duit wis mesti jaluk apa tak turuti kebutuhan tercukupi. Dadi wong ki aja sujono. Lah piye? Nek wong lanang lunga ki ora mergo dolan klambangan ora, ning golek kaya tunggu anak bojo. Tenane. Tenan lho. Yo. Sengit aku. Asik. Sengit aku ala sengit aku. Kepengin merah padamu. Kamu wit malah nesu, sing nesu kukune aku. Lah kok ora rumangsa kleru. Nganggo katok Piye, Mas? dedel yo dek yo wong wedok ake anak rewel tur mesti bawel. Aku kemas wong lanang mbok aja Asik. seneng ngumbar wirang. Jarana ke pangawat jarana kore yo dek yo wong menangan dhewe iku jamake Mas jangono yen tak tinggal jodoh. yo yo luar biasa. Matur nuwun Mas Heri. Wah suwe ra nyanyi ternyata suarane isih jos tenan. Kathah tindak tanduk laku celatu tata basa ingkang kirang dadosaken sarjune panggilih saestu kula sak kanca nyuwun lumutri samudra pangaksama. Yo kene Mbah Marno ditutup bareng-bareng, kanca-kanca ngadeg bareng, nyanyi bareng dikasih tembange sing gayeng bersama campur sarinya Indonesia. Ye, Mas Heri. Matur nuwun, mau Tifa live streaming. Getas Playen. Laris ngrembaka Mas pokoke sing delok. Wow, sak donya. Besok wayangane masih banyak nang Aceh Jakmal.